Iya kayaknya nggon sebelah deh sih sing anu nih. Letak-letak ya apa tuh des. Lihat ceplukan ya untuk ding. Kon video aku ya video iki. Kon di video desi lapi kan ada wong. Ya, Kowe kancaku ke foto kan ndek kene. Aku foto nang kene apik apa elek? apik sedang kono foto. Di tengah kono. Muri ketara. Dong benaknya lho, Mbak. Lihat tuh. Sana. Apa ya aku? Kok ning videoku ngene yo? Apik ada. Satu. Kurang maju. Aku toh. Oh. Soalnya orang ketara. Aja cedek-cedek, aku kok gunek welek 0,6. 0,6. Satu, dua, tiga. Orang tuh maju ya. Yo. Kok aneh-anehnya apa tuh yo? Kamu bekakak malah iya lah. Ini nyatanya awakmu sekate 0,5. Heeh. Ini jadi ndak kate ya. Sing ndak kate mau apik Mas kate. 0,6 berarti. Ayo. Ya iki sing 0,6. Weh, nanti kayak ke Loh yo, aku lagi sadar weh ket mau ora kesel lho ning dalan ngene-ngene iki. ya boh. Soalnya kan mana kan nanjak. Landai. Heeh. Yo, Ih, comel. Ki, Desi rasir video Video boku ya. pas mlaku ngarep sepi. Lanjut. Aku ya pengen. Desi lekno aja aku gak iso. Kamu ya pengen gak sih? Ini comel ya. Tak kawan aja. Wah iki gawa panganane kurang akeh sih lek sampai Bukit Kura-Kura. Ngerti ngono tak gawekne Foto lah ini kena saya mundur. go goreng cah. Gue emang udah suka ya. Oh kayane Bu. Ngerti ngono lho. Cepet langsung. Candid malah bingung. Yo wah, ganti kaya cepat. Yo. Ngek lho wah. Ngek nengor rodok titik ndangak titik. Iya. Yo ganti kaya ngek. Ayo lanjut. Ayuni dhisik apa? Desi foto ora? Desi foto apa ndak? Yo wah, ganti kaya. Yo. Ndak gawe topi mu? Ya api-api ndek topi lah lek foto ngono. Kenan? Ndak kok video iki pas mlakune ndak? Ndak mau video. Tapi udah. Kasih satu kah? Hah? Foto selfie. Oh, foto selfie sembarang. Loh, ayo. Kenalan tapi. Enggak kakak. Ayo, aku rewoknya enggak. Selfie biasa loh. Tapi isi mburi loh. Ini pas sepera ya kira-kira? Sing dhuwur, sing tengah. Iya. Tengah sing mbok pencet. Oh. Oro telu. Kayak aku ora ketara deh. Enggak, ketara. Loh, tanganku pisan ketara wis. Bene. Baleni sing tanganku ora ketara. Oro telu.
Tapi yo wajahku lonjong doh. Oh, kamera depan ya? Oh, kamera depan ya? Apa sih nyamuk? Iya, enggak miring kan. Enggak, oh, mana? Awalnya kape. Nah, gue. Orang sang. Iya. Kok kono lho tas saya nih ta. Kasih. Ndak isto video. Enggak. Tongkatku. Memangnya apa golek tongkat ya Allah, anak alam sekali kamu. Tapi penjelasan ya kan dulu. Penak ngono lho pas mlaku. Waduh salah nggo nae. Dari dhuwur mah ada jalan atau enggak tahu? Wah ning dhuwur mana nek dolen ra? Apa? Kayunya kokoh lagi. Kokoh. Piye wae? Apa ya lagi? Iya maksudnya Nancep nih soal. Kena tadi coba. Sini lho. aman toh? Malu. Nora ndak malu. Setagi dalan yang benar kah? Kan enggak tahu kok ya, Mbak. Kayak mau tak tarik toh. Telepon. Sini. VC dulu sumalian. Wes tau ditekani kono lek salah kan lurus dalane. Ngene lemah ngene tak sapa? Engko ade sananya jugujuk tekan budek kae. Ini pun juga ada. Aduh, Ini betul-betul kah? Ada. Sabari. oh, wis dak yo. Kok ana sih? Cuma satu. Heh. Tenan heh.
Apa lagi mek ikut pinggir jalan ngarep Pak. Gamparan. Itu kira-kira gimana dia? Ini gaya apa dia? Mau ngarep pindah. Mbah tapi Oh, mana iki, Mbak? heeh, yo. Tapi Kayak kembang apa kayak? Abang iki apa abang? sarapan itu tak kandian. Ini bunga apa ya guys? Itu bunga sih. Wah, kayaknya cahaya matahari nih. Mlebune sitik. Di depan tongkat. Ayu nih lo kan gawa tongkat ben ngurangi beban. Kasih dua tongkat. Kayaknya bener deh. Bener iki. Iya ben ndak liwat rono. Lama ndak nek jalur. Iki benar. Benar. Au, Mbak Gue iki kenapa? ndak anu. Putri malu. Putri. Oh, keri. Tapi mes po lho yo sak deret ngene lho, Cah. Ini. Jajal tak lama nang. Pedot bisa. Malah kuat. Jadi ya loh. Jalan. Lho entok full ngene lho klambiku. Aku tak maju. Oh, sama ini apa toh? Ayo kene yo foto. Apa salah jalur toh? Tapi nang kono mau. Apa sing tamang? Bisa ya maju. Wih, lemot tok pisan. Sepertinya Enak sing ning kono ki mau landai kebu-bubu. sepertinya kita salah jalur ya guys. Tapi gak apa-apa. Kita kan anak alam. Aduh, balik. Aduh. Hei, balik. Ayo. Balik. Tapi cuma jalan kok ketemu di luar lagi. Oh, di luar. Ning dhuwur iki ora enek wae. Ya, rumah sakit Puri loh. Ndak iku dalane ndak dianu iki. Balik yuk, senang Bukit Kemangan yuk. Ada kok ini loh. Sepertinya kita memang salah jalur ya guys. Asik cerdas. Dilas sesat iki Dilas. Jarine mek arek lurus. Balik yuk. Saya mau foto esok. Balik nang Bukit Kemangan yuk, balik. Hego tiba-tiba ditekan kuwono ngono. Aduh. Balik, yuk. Balik. Iku apa ular to? Ndak mau. Apa walang? Ya kuwi. Balik. Tapi bener lho kuwi mang nek rambu-rambune. Iya, tapi kok koyo ono. Kene yo ndak enek yo. Dhuwure kono?
Ora iku sukete dhuwur-dhuwur. Yo. Lah kuwi lho suarane mas-mas kuwi kaya ning au. Ning bukit kuwi deh. Bisa aja. Iki rine emang cilik-cilik to. Makanya kuwi, aku ora tak ilang iki. Ilangi malah nutup tangan lho. Soalnya isek, aku tak kami begitu. Yo. Oke, kita kembali lagi karena kita salah jalur sepertinya ya. Yo, soalnya kita kurang pernah rek. Kayak rene neh ngejak sing wis tau rene deh. Jampiran mbak itu mbak. Gak roh. Wah, dhewe tekan kono rene sak jam oh. Salah jalur. Ndak. Padahal iki tekan kene jalure sik bener loh. Nyantol. Ya kudungku. Kita kulit dulu, terus ini nempel nih kulit ini. Ya, ya dulu sob. Iya deh. Oke. Oke. Nah, ini oke. Tapi yo wal, iki enek ngene anu. Apa? Iki enek palangan. Ini lho. Yo kuwi. Iya. Ndak ku lho ning wet ku lho. Kuning-kuning gitu. Heeh. Iki kalau ada ndak ngerti jalur ngendi. Heeh. Biasanya harus bikin ini iki nyatane buka jalur, tapi sih ndak ngerti. Ambil uang. Bima sapa ngerti? Aku lek aku golek to parang aku gelem. Kan karek nyempahi. Ibu tekan ngendi? Heeh. Tapi biasanya apik. Kurang persiapan tangan ya. Kayak lek candi dadi malah luwih teko deh dhewe. Malahan. Hati-hati yo kene akeri. Yo kapan-kapan jajal ning Bukit Kura-Kurane. Tapi ngejak wong. Des, ngisor eri.
Oh, sudah siang. Jadi apa? Sesuai anu nih. Pengalaman dari tadi. Apa? Ini kira-kira Nyapa? kapan nih? Jelas ya? Karo, yo paling semester iki dhek kerep dolane semester iki yo. Bawa aja yuk. Dan iki ning alas lho iki. Ini salah. Salah enggak sih? Heh? Salah jalur enggak? Bu. Tapi nek jalur. Heeh. Kayak buat kura-kurai. Lek gak ngono malah dhewe ning Candi Dadi dhisik. Kene dalan ya. Soalnya kalau sudah Kayaknya mendingan ade ning Candi Dadi dhisik terus lagi ning Bukit itu. iki mulai apa main kan di sini. Ya, Kok ning Candi Dadi? Mendingan ade lek selera ning tempat eksis akeh mau. yo oke. Ya tapi bener ya wakan kamu fotonin kono. Soalnya sing rungkut apik ngendine ya nek kono. Emang hormati ku rungkutnya rungkut biasa. Sing kono. Tak sini. Lah ya maksudnya berarti Fotone ndi? kono kuwi mau. Berarti ki ade bener jalane mek lanjutane ade ndak ro. Tapi untuk tekan kura-kurane sing gambar jalannya nang ya yo kayune. Iki ki mang ning kono. Iya sih. Cara mana aku ngono. Sembah marah apa ora? Enggak apa. Kok kolong nek aku lho. Tuh cah. Ngono ya, Bang? Ning kono. Ada apa? Wah, iki nang wae. Lah iki dalan rono ora munggah to. Sih, mana tuh? Kamu amin ketelusep to, Des. Takutnya. Tanganmu angkatin lho, Des, sedakep. Ini ya. Ketelusep. Tangannya ke sini. Kesembunyikan. Aku video wes ala kadarnya. Aman, Mbak. Aman. Aman? Ini berarti kan kayu lagi. Lek dalan ngene. Tapi mobilnya bisa salah. Tapi kalau dia naik nanti.
alhamdulillah. Ya Allah, kesandung. Emang kayak tidak seru rumputan gitu. Heh? Kenal? Enggak kayak mau yang mana loh. Kompas. Nurut jalan ya panggah metu. Tapi enggak. Lah iki iki wis akeh watu sing mlebu sepatuku. Apa munggah rene ya, Mang? Iso ae yo. Tapi disilang kok ya. Heeh. Nah, iki nggon desi jamur-jamur ke mau. Desi, lainnya kemudian ya? Lain apa? Mabuk. Lah piye wamu mabuk ae. Bocah ijen. Kemang nek mbak-mbak mburine dhewe ndi yo? Uduk sing pas ning tumpak eksis lho. Sing pas adus redok munggah kan nek wong ngomong-ngomong to. Ini kan bekas mantap. Montor gak sih? Lek banyu kok melihat-melihat. Meter apa kan? Tapi tempatnya ngendi? Montor trailing ini iso liwat to. Iya, tapi kan karena anu apa tangga. Duh. Mbok. Emang enak ular sekitar kene. Duh, bedieling nih pindah ketot tok ya. Iki gampang dah sih, apa watu? Memang ada leren kene. Terakhir krungu mbak-mbak nih kene. Terakhir krungu itu loh. Apa bukit ya wis iki to? Iya sih harusnya. Malah wis roh jalure pengen cek kepo aku.
Sik. Ada lorong lewati kali kayak mau. Apa sing ditandai sungai kayak mau ya sungai kuwi ya. Apa sanoke iki aduwe munggah lewat kene. Sik ya. Biasa ya. Sik. Kayaknya sih ya. Enak dalan lho iki. Memang. Enak dalan lho, Cah. Kesel di sana kesel. Kayak sore ini deh. Di sini. Ya. Wah, iki wis kali to. Ya tapi ada cetok pake kayak mau iki yo ora ning dalan kuwi to. Pake ngomong ngono berarti ada dalane bener loh. Yo jadi las. Aku sebenarnya kalau tahu hasilnya kalau dipakai. Cuek abis. Ini perono. Cuek abis. Iku gak sih air terjunmu kayak? Kan nggak mau gini. Mas, aku mau ngomong. Kalau Bener loh iki Cah. Ndak ser medun terjun. Tempat eksis ki mau lho. Yo. kok ambil teraiki. Hah. Yo, kabeh di sarung mau ora diambung lho. Yo kecuali lah monggo terus tak anu kerubut iki. Mau ora ambung ngono lagi kamu. Yo tak gondol go mulih ngono.
Wes bari kita kok. Oh, jujur itu. Mana kayak kabur? Kopios kabeh. Diet dengan healing. Sumpah iku kayaknya air terjunnya apik deh. Jerpan kalau di sini. Heh? Jerpan kalau di sini. Oh. Jerpan kalau di sini. Oh, oke. Luwe cah. Ada ya. Wes teko. Kayak tanda nih kayak. Mana ada? Wow. Kirain dilhas coy. Kayaknya apa ngesar? Heh? Ada jadi mungkin enggak? Kari bungus kan? Mulai. Piye gitu terus? Mandek ra? Mandek me apa ya? Kamu udah bawa tuku es. Tiupan bawa ke panas. Neng kene ae. Suara bendera. Isek. Yang bendera ya. Bukan gini, barang. Ini apa kini? Kode. Ini ya. Enak kono. Apa tadi ya? 40 menit kita. Aduh. Medune setengah jam balik. Capek guys. Wis dak guys.